Monggo ingkang dereng asta sampuripun wonten mriki nggih. Dinamale dumateng para kadang pangdemen beksa saking Hargosari ugi saking Nah, Punggung. ingkang badhe Kawula kabiarsa ngarsa sumanggihaken panjenengan menika wadene ingkang dereng asta paguyuban tayub sampur wonten saking mriki. Hargosari. Saking Penggung dalasan saking pundi malih monggo. Kagem panjenengan sedaya mugi saged dadosaken suka palipur. Gendinge napa Bapak Ibu? Wadene pamundhut gending aos pindah puspa warna katampen mawas diri. Puspa Dumateng warna para kadang katampen mawas diri saking inggih. anggota laras ingkang singguyung kaliyan Mas Supartimi, MDS Sound System. Mbak Sunarni, Puspa warna Ibu mawas Entarti, diri dados Puput Astuti Sugeng biasaken bebree tasih mirsani. Mugi-mugi Pak Katino ugi tasih mirsani nggih. Selamat malam Queen Elisa, Sindenya sepil dong. Aduh. Ya ini kebetulan sindenya cuma satu sayang. Sindenya cuma satu. Sulasmi tidak ikut karena di tempat lain. Ya nanti kita sepil ya, soalnya ini saya sendiri dengan dua kamera, satu live streaming, satunya landscape. Jadi agak repot Putri, adiknya Putri ada di sini bisa bantu ya.
Ya malam ini datang juga petayap-petayap kocak ya. Ada Jasman, ada Bejan, ada yang biasa petayap-petayap kocak juga ada malam ini. Kulang nyegenat sumurga murih aja ngrusak raga becik mung sak madya ing tembe mangge yuwana kulang nyegenat sumurga murih aja ngrusak raga becik mung sak madya ing tembe mangge yuwana. Gendring salajengipun napa Nah ini tampak hadir juga nih Paino dan ini petayup yang suka ini gendring ngocak salajengipun Blitar Banyuwangi Katampen Roro Jonggrang nggih. Tesih saringan kalian para kanca Blitar Anggono Banyuwangi Taras sing nengguyung Loro kalian Jonggrang. MDS Sound System. Ya sedherek pun Blitar monggo kula ngaturi salam-salam riwin teman-teman Roro kadang ingkang Jonggrang. manggen wonten luar negeri nggih. Ingkang wonten Brunei, ingkang wonten Malaysia, ingkang wonten Jepang, ingkang wonten Pakistan, ingkang wonten Arab Saudi ugi. Wonten Korea nggih. Ugi sampun mirsani matur nuwun paringipun support likes, subscribe. Mugi-mugi pelestarian seni budaya Jawa tetap berlangsung. Ya, untuk akhir-akhir ini memang seni tayub sudah menjadi kegemaran para warga masyarakat tua muda, putra putri, anak dan remaja. Semuanya sudah menggemari tayub. Semoga ini merupakan suatu fenomena yang bisa mengangkat atau mengembalikan keluhuran bangsa negeri Indonesia. Sayuan cisore ing terminal Blitar kaya nguntap alas paraten kumitir minangka seksine lakon kulan kowe saya krasa nalika mbok aras pipiku Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno
prajuritmu kalah perang ora mungkin boyongan Jaka dadang kowe aja kumalungkung barang iki kanggo kuturung rampung kang wasedah no segera tobat-tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen aku lananging jagat putra ratu Prabu Pengging Damarmaya aku duwe aji sekti Bondowasa Ini vokalnya cowok ini Mas Supri yang jual jamu di Sopo itu, suaranya luar biasa. Aku duwe bebono candi sewu sawangi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti Nggih. Kae bonus pilihane loro. Srebek 6 bolo. Masih ada satu lagi. Srebek 6 yang masih ngetren di dekade tahun ini, Srebek 6 ya. Wong manis yen kasipa bantune lara asmara kenes nenes sak barat serat pas lewakan jero ngayoga wong manis was khusus indriya menganti sirah rama ya rama ramane dhewe dewa tirta wantahing amunggunendra rama Matur suwun. Wonten gedhinge napa yu? Bude, Pak D, gedhingipun tok tok. Tuk tuk. Gedhinge napa? Mbak Lulu. Ya memang sebagai MC apapun juga kita memang harus jaga etika ya. Jadi kita harus memberikan penghormatan kepada semua. Menurut gedhingipun elingo dawahipun misalnya saya MC Campur Sari juga begitu, kita tidak boleh mengucilkan salah satu mitra kerja termasuk pengambil gambar ataupun pekerja dapur yang mungkin sedang lewat itu tidak boleh kalau bisa jangan disaru, apalagi nyarunya itu dengan mic.
tak percaya tak ugemi uga tak ugemi selawase elingo janjimu biyen sing jaremu tulus sangka atimu dudu tembung lamisan nyatane mung tembung semu pindha utang kebasane janji kuwi kudu dan samuri apa maneh sumpah kang sineksen uripmu dhewe elingo sumpahmu biyen kang tak tampa kanthi tulus ing ati Brekulatan belwatese kutha Blitar kae kang nekseni ibut nangkep besane janji kowe kudu dan sauri apa maneh sumpah kang sineksen uripmu dhewe elingo sumpahmu biyen kang tak tampa kanthi tulus ing ati Brekolan tabel watese kutha Blitar kae kang nekseni Jos. Sumirat kuning sumunar Suryawanci sore ing temi Blitar kaya-kaya apake budalku karo kowe menyang Banyuwangi Gramat-gramat niat dalan bis harapan baru laku alon-alon Gumedaku saya krasa aras pipiku pundakmu aku sendet atis titis rasaning tias ing sadalan-dalan kowe mung alus-alus rambutku alas paraten kumitir minangka seksine lakonku kowe angate rasa tresnaku saya krasa nalika mbok aras pipi
gending ingkang angka kalih. Apa, Pak? Gendingin apa? Ayo halah. Cewek gaul. Apa? Cewek gaul. Kembang rawe. Cewek gaul, kembang rawe. Ngono. Ini pun cewek gaul yang kembang rawe. Apa? Ya ini baru ya. Ada permintaan cewek gaul Jere sing juga dan kembang piye? rae. Rajal. Walang kekek Jawa yang leng. Ini sepertinya karena terlalu sering mereka bawa. Pokoknya aku semasuk Jadi, Mbak Kadis gitu. bingung untuk memilih gending yang diminta. Ya terima kasih untuk para pemirsa sampai malam ini masih bersama. Seperti saya juga selalu meliput kegiatan seni budaya, sebenarnya tidak ada yang Walang kekek membayar ya. Ini merupakan inisiatif karena ingin ikut nguri-uri budaya Jawa, terutama Tayub. Untuk itu kepada para pemirsa, bukan apa-apa yang kami harap apabila ini ada manfaat untuk para pemirsa ya. Harapan saya cuma dukung saja dengan like atau subscribe. Itu sudah terima kasih. Dan saya akan membalas doa untuk penyanyi semua, semoga kebersamaan atau bersama-sama kita ikut peduli pelestarian budaya ini bisa mendapatkan keberkahan dari Yang Maha Kuasa. Amin. Dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke tali, dari mana datangnya cinta, dari air mata turun ke hati. Karena itu
bonuse. Sampat apa srepek 6? Srepek 6. Srepek 6. Serbek 6 masih menjadi urutan tangga teratas ya. Karena setiap bonus yang ditawarkan antara serampat dan serbek, mereka masih memilih serbek 6. Terima kasih yang sudah like dan subscribe ya. Kami menjadi lebih semangat lagi untuk terus ikut menguri-uri budaya Jawa. Nggih, matur nuwun. Apa? Anu to, dua lulu to. Walah iki. Ya ini dua dari lulu. tempel nih ya, ini Ya, seleranya niki itu dua persiapan lolo. Kerajaan nggih, Kerajaan Tokawi. Ini yang pakai baju merah. Ini centil ini pasangannya Jasman ini ya. Sak jukitan ya.
raga sabda labda olah nyaman matur nuwun. Wonten ini besar salajengipun niki saking kerajaan. Dumateng para-para saking kerajaan kawula suwun enggal-enggal jengkar saking palenggahan. Pak Sukir iki kate ora nganggo sampur iki apa sajane? Pisang Bali dawahipun suwe ora jamu. Nggih, suwe ora jamu. Nggih, dumateng para kadang nganggo laras pisang Bali suwe ora jamu. Dados karo well, iki wis iki jigong ngirdonane iki. Tret. Berita kehilangan teh hilang Pak, teh sing gambleh hilang. Wong menawa bidokane ning jayengan belum jeneng pendetne.
godhong kates suwe ra ketemu temu pisan ora beres suwe ora jamu jamu ketemu elo suwe ra ketemu temu pisan dadi gelo. Saudaraku semua, terima kasih masih bersama kami dengan SG Lelinduran Channel. katampen Terima kasih juga ini like-nya kata bertambah ya hampir 100 like. Sekarang sudah genap 100 yang terakhir. Terima kasih yang baru pencet jempolnya ya. Semoga jadi amal. Karena dengan mendukung pelestarian budaya Nusantara sama juga bersedekah. Saya sendiri setiap acara yang seperti ini sebenarnya tidak ada yang menyuruh. Jadi ini merupakan inisiatif saya sendiri. Bahkan kalau live ini mungkin yang tahu tentang YouTube tidak ada bayarannya ya, kecuali hanya berharap dapat bersedekah hiburan juga ada manfaat juga untuk bersama nguri-uri budaya Jawi. Sebagai umat manusia itu majemuk ya, ada yang suka dengan budaya Jawa, ada yang kurang suka karena punya kesengajaan lain, itu sudah biasa. Tapi sebagai kita orang Jawa merasa punya kewajiban untuk tetap melestarikan dan melestarikan budaya Jawa.
riwayat omah suwung buka cerita wong sing lagi gandrung ana panggonan kang nesta aku kowe bisa gandeng rasa pawitan ati suci dono rasa wis nunggal sawiji wis mokang kebak prasasti wirang isin padha dilakoni omah suwung tanpa timar yen tresnamku ora bakal udar omah suwung tanpa lawang yen tresnaku ora bakal ilang peyan geget latiku tak pasrahke jiwa lan ragaku manuk sriti padha nyawang omah suwung kang dadi kenang Ya, Bang. Apa boleh? Cik, Pak, cik. Ngaduk. Anu. Puspa Warna Dawe Dre. Puspa Warna katampen kumuda rangsang. Monggo bolo dados. Dewa Teratno
jiwat sang mangsa bangsa pajak kasulan. Matur nuwun. Beksan salajengipun niki saking kadang-kadang